Amatardona ayarji annasu bisyati warjair wa atarjiuna antum birasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh nggawa aku. Terus Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip yo bareng kowe, mergo kowe sing nglindungi aku, saiki aku mati bareng kowe. Sakhire sakniki tiyang Madinah iku sugih mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi disarekno Mekah tuntas Madinah. Karena enggak ada rukun haji yang teng pundi Madinah. Wong mara Madinah murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ora bales jasa biasa iki Madinah anak turune Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kayak wali songo. Mulane jare bapak anak dawuh, bapak iku sering guyon. Wali ku keramat. Lah kok saged, Pak? Wis mati ya keramat. Lah iya iku Sunan Bonang sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh, barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo wong. Dadi wali ora keramat piye. Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, ha? Iku nguripi wong pira wong parkir. Dadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati, wis kapundhut iki jek nguripi sing urip. Kowe cek urip. Ya aja terus. Walane wong iku ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, berpikir napa? Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendapat. Mestinya bangga itu kalau memberi al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental al-yadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah mereka ingin dapat wedhus dapat. Nabi tidak ingin malah hati ibas wong Ansor. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan meneh toma. Orang Ansor karena orang-orang saleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ora nampa ngono iku jare radil wong sing kangelan kok ora ento. Lah nek ndak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni utek-utek. Lagi bangun masjid panitia baru ke singgir kota Amir alhamdulillah surat ngguri kok pager malah enak. Kok repot apa? Napa? Kok repot. Masjid gen kula wakofe buyut-buyut kula ya jarang imam mboten nate malah. Tapi kula ijek penasihat itu soal uni-unine. Ya cara kula memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti sebagian duriahnya ya jadi pengurus ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah eling-eling piye-piye sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Lah darani wakaf niku mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Kok dieling-eling mbek putune wong bae ikhlas kok putune. Eling. Lane ra barokah akhire dunyane kocar-kacir urip lara kabeh lha kelakuan kok ngono. Bae ikhlas kok dibatalno. Bae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wong wis mati. Kabeh dibatalno. Putune wae apa-apaan. Lane kula suwun nggih kok dilatih. Mulane dawuh ulama-ulama dhisik nak ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas upi anggape koyo ngising bar lali. Sampai seperti itu. Saking mangkele didik ikhlas ben manti wong amal anggape kok wong ngising bar iku lali. Nah Sayyid Hasan niku putune Kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik usi piye jar? Al ahmaq fi mali, wong nak sing urusan dhuwit ra roh yaiku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan dhuwit wis wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo yo lali. Ngamal eling terus ra ngekeki eneh, wong isih eling nak bar ngekeki wingi. Mulane bener santri-santri sing penting. Bareng kondo Pak aku weseli, iki bar tak weseli, ngamal kok eling le Pak. Ngamal iku kesunatane lali. Eling anak bar meseli, akhirnya gak meseli meneh wong iki. Jare anak empak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas ku alamate lali. Tapi cari bapak, tapi lali alamat pikun. Ya ora ono bare. Jadi kalau suwun nggih ampun ngantos dados tiyang napa Khawarij. Wong Khawarij itu pokoke kabeh ditransaksionalno. Nek tiyang nubuwah niku mboten. Nubuwah ngakoni amal saleh iku seneng. Mulane kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula niku bolak-balik nyelesekno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anake tertentu entek akeh sing rumat sing nyewoki sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumat. Anake sing rang rumat kaya entuk sithik. Lah kok aneh.
Wong ngamal ku ibuke iku ibadah, insyaallah nyimpen poin. Ya to ora? Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah induk. Iku ya jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ya jawab. Ayo jawab ae. Nyimpen poin. Lah lucune bareng tok omah darane rumah ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mok 3 tahun. Saiki gaji UMR ayo hitung ambek Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro-piro? 1,5 juta ya. Pinten? Enggak kayak 1 juta, sing bulat ya sing bulat 1,5 juta. Berarti setahun untuk Dik piro? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Ping 3 tahun. Pinten? Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah nduk regane 200 juta. Bathi to ora, Den? Terus dulure sepakat mergo dekne sing ngrumat. Ngono aja ngrasa paling ngrumat boke padahal bathi piro. Mestine ndekne ikhlas. Kode dulur-dulure lho soal ngrumatku ibadah Dek, donya tetep dibagi waris sesuai faraid li zakari misu hadil. Tapi sampean sing ngrumat gak aku ikhlas. Selesai kan? Wah iku bagus nak ngono. Rata-rata ora ditung poin, yakin raine ngono iku ya. Lah kula bolak-balik nyelesekno. Kula yo bingung. Lah lho Gus kula sing ngrumat mosok padha mbek sing gak ngrumat. Ayo pundi sing ngrumat mbek sing gak ngrumat iku ora padha yo muni ngono. Lah kok jenengan bagi tetep faraid. Lah jenengan hukume pangeran ngono yo muni ngono. Lah jenengan kok bingungno. Bingungno iku kowe ora kok aku muni ngono. Bar ngamal kok getun muni ngono. Iku bingungno kiai. Pikirane kiai bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya serang nyekno kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya alhamdulillah. Angel ngono. Mulane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mboten. Mau montek piro jare 50 pinten terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep entuk omah induk. Kadang sing dikon ngrumat nganggo pensiunane lho, mangsamu duwe dhewe ora sing dikon ngrumat yo tegale sing tuwa pensiunane. Ya Allah, ya Allah. Gusti, Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Gaya model gedeng lan mangsamu sing di mental ngono iku wong liya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng wis biasa wae. Wae ngaji napa? Iku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin njupuk donya sing tau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti meksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin 3 teng Madinah niku misale Ruhin gak di omah Mustofa dikeki wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, donya sing mulo amal jenengan balekno nangis, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Kowe betul nuwun Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Aduh pusing wis kadhe. Iki umat model opo? Ane alhamdulillah Kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mulane kudu seneng sahabat. Dipilih kan pangeran ya ora goblok to. Mesti dipilihno wong-wong pilihan Kanjeng Nabi. Digolekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Dipilihno kowe wes. Mulane pantese kowe ya urip zaman apa? Akhirnya Islam ini guys cukup lah. Ngalor gitu gue tafsir apa? Jadi sani. Mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Ansor. Padahal beliau ya era tahun 800-an wong niku gurune Ibnu Hajar napa Al-Haytami. Tapi piyambake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut napa Zakaria Ansori. Ketika ditanya kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori, aku iku bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng Nabi. Ora kok sing mendapat dari Nabi tapi yang menolong Nabi. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas ke. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu udah ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia mbok fasiko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasik mereka bukan fasik sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantesnya tahu salah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno.
Wala nudzikonnahum ni wa mun barke. Wala nudzikonnahum kulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong rujen to kulama aradu. Semangsane ngarepno sapa ahlun nar ayah rujen to metu sapa ahlun nar minha sangin neraka. Wa itu mongko den balekno sapa ahlun nar fiha ing dalam neraka. Wa qila lan den ucapno lahum maring ahli neraka apa zuku adzaban nar. Zuku ngicap ana sira kabeh adzaban nar ing siksane neraka. Allah dirupane adzab kuntung kang ana sira kabeh bi iklan adzab iku tukadzibuna ngorono sira kabeh. Walanu dzikonnahum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi sanging siksa al adna kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan napa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik iku tak elingno ning donya kadang lara kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum namna te wong akeh eman tekse wong bakia kang ijek kari sapa manihim sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring iman. Dadi ya mestine nak kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik. Mulane kitab manane sinten Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa Isra. Lah iya miliko iki kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi ki omong ngene iku keliru. Wong Quran kok ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmen aneh. Wong karuan Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Sampeyan delok kaya kul huwallahu ahad jajal huwa rujuke ning ndi? Ya ning Allah. Lan di marjeke ning arep ra ono. Bocah kok ngaji ra khatam ngene. Nek Allah mbek Rasul ora buta marjek. Ya wong ku roh-roh dhewe napa? Mu ad-dhamir fit dhamir. Dhamir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke ngono. Jadi misalnya kaya kowe kesem-sem mbek cah wedok. Terus kowe ujug-ujug muni dia iku ya maksude balik sing mbok sem-semi ora usah rujuk. Wong ya roh karepe tentang cah iku. Muni dia iku mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fa'usribat makna dhamiris sani. Wong-wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya neng lapangan neng hahu. Lha iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takok, mbahku ape mati ora muni la ilaha illallah muni hahu maksude piye? Ya tak paham putu kok eleke ngono. Muni ngono mbahmu kok ora paham bareng tak terang. Wah gedon Pak. Gedon ngenyek bae maksude. Ya Allah. Kulo niku mboten nderek Thariqah, tapi kulo niku pengagum Thariqah. Kulo niku ngertos Tadiliyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, macam-macam ngertos. Nggih gadah kitab. Tapi kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakat mursyid, bakat-bakatan. Tapi kulo hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah niku wiridane jen hu. Niku maknane hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Iku sing dimaksud kitab Imri dan fa usribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni napa hu. Lha iku jenenge fa usribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku dhamir sa'an iku dhamir al mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi iku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok piye dhamir kok ora ana marjeke. Ya ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran ku lakone Kanjeng Nabi. Wong karek nampa ya kecangkeman. Senengane kok protes napa? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqaya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalem bengine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ngarepe. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono piye. Cara hafal Quran cangkeman. Lah iki juz piro iki? Piro ge, Fat? Selikur. Isra juz piro? Wis berarti wis tau dibakas lho. Bon, wis pun pun wis.
Wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa agak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe hudan ae padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Maksudnya ya aneh, ngono kok dibaleni. Kadang-kadang memang Suyuti ku ya aneh, ngono kok dibaleni. Hudan hale nunjukno hadian tekse nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun minhum setengah sange Bani Israil tak gawe a'immatan to a'immatan ing pira-pira panutan bitahqiq hamzah dan a'immatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua digenti ya ning ya napa a'immah sebagian kira asamah boten a'immah tapi napa a'immah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan yahduna kang nunjukno sapa aimmah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tu orang-orang sing prilakune sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh ngurmat agama ya sabar wa alal balai lan sabar nak entuk balak min aduhim sange musuh wong akeh wa kanu lan ana sapa wong akeh bi ayatina klan ayat-ayat kita adalah tikang nunjukna ala kudratina ing atase kudro kita wahdaniyatina lan keesaan kita iku yukinuna yakin kabeh wa fi qiraatin siji qiraah bi kasri lam iklan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim wa ja'alna minhum a'immata yahduna bi amrina lima sabaru. Dan sebagian qiraah mboten lama sabari tapi napa lima sabaru. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arahe perkara sabaru kang wis nglakoni sabar sapa wong akeh. Semalam mikir-kira asap barang malah pusing wis. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka iku yafsiluku mutusna sapa rabbuka benam antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatamno nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki pun hebat ya mergi pun tok surat sajdah. Mugi-mugi kula jenengan tiang-tiang senikmati sujud teng Allah Subhanahu wa taala. Awalam yadi ana ta ora nunjukna lahu maring wong akeh apa ngene kam ahlak nabi pirang-pirang sing rusak ingsun ming qabrim sing sedurunge wong akeh ayat tabayan ana ta ora dadi jelas liku fari Makkah maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kasiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi ail umami tegese pira-pira umat bikufrim sab kafirane wong akeh yamsuna kang lumaku sapa umam halun yamsuna halil lumaku sapa umam halun dadi hal min domiri lahum sange domiri lahum fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan yanisam fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sa'tamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing tina ayat dilalatin wonten semaca dilalah nang dalalah sami pokoke angger dalalah nu sami khali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita afala ismauna ana ta ora ngrungokno sapa ngakeh sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa-napa nasihat. Awalam yarono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ilal ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing alati kang lan abata kang ora ana tanduran iku mujud via ing dalam ardi. Fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar'an ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mihu saking zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangen sapa ngakeh hada ing iki. Fa ya'lamuna moko ngerti sapa ngakeh ana satemene ingsun nakdiru kuasa ingsun ala ya'atimat adat ime ngatasi balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucape ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Benana antarane kita benakum antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka bi inzalil adzabi kelawan nurono azab siksa bihim kelan kufar. Lain fa'ura manfaati alladzina ing wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imanuhum imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung geruna iku den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami nggih. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina
Amhilhum berarti kalau mahil berarti yumahalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Di tobatin dikai tempo sapa ngakili tobatin karena tobat au makdiratin utawa ngekeki alasan. Terus ngeten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki nggih. Pun niku kula niat. Kula kan saniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kula niku bolak-balik matur ngeten di mana-mana nih. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo kudu wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ana benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang napa? Saleh. Misale contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi jari presiden Medina. Sing seneng militer jari Nabi itu panglima napa? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nggak nak sing ahli militer Nabi ku panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nggak nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis woni sak uni-unine kabeh wong saleh yo niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to benere ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat napa? Sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran ku bathuk miku tau sujud ta ora. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama ta nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lan kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lan kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantaukan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi. Misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisy wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang ndak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik. Bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, ban macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing itu aman, napa? Aman. Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisy wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu mboten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak.
Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil yo. Untuk kondi wae. Aku kadang yo gumun aku sing ngalem ora roh iku roh iku untuk kondi. Aku yo kadang heran. Kadang takok aku wong. Niku kitab napa? Mbah Gus kula ya jarir bar. Mergo aku kitabku ya sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitabe cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh, berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama dulu kayak tadi laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnom tuh nyanyi-nyanyi kecil, maknane ora sekedar ya tentu ndak nyanyi ngono wis dangdutan apa sujud boten, maksudnya iku menikmati. Taronnom itu kok ora iku sujud perucat gak jelas, masyaallah ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang. Coba sekarang sampean lihat surat Fathah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum rukkaan sujada. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujadan. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi napa sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadhil sujud itu do pelo. Bu pelo bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota pitu nempel. Gini ku napa al-jabhah wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti pitu kan batuk sitok, pira gen telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada yang mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Bawa ukurane nganti ngecap ora roh, pokoknya niku ukurane niku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah, cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gitu anen. Kalau nu cek apal. Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi ku nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya, wa basori wa mukhi sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya, wa sya'ri rambut. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentingnya wong soleh di sejarahno wong napa
soleh. Para habaib sing soleh-soleh itu nak nyejarah Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ya ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bentano. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh enggak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarano. Tapi nek sing nyejarano wong saleh, keselah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula ora kenal Mbah Hamid ning misanane mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran tamune wae anggere wong rono pejabat yo sapa wae pokoke top manane tamune akeh bar lan ngono ayo presiden menteri gubernur tamune akeh artis yo tamune akeh makanya kula kepengin nggih sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa termasuk tadi nyifati nabi itu laula kan apa ya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapal sak nadzuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do hafal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih kok sampeyan niku mboten dekne yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat engkau itu besar karena engkau memberikan aku satu kenikmatan di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa engkau adalah dzul ala'i wal qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kowe misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lho tenan, kalau ketua partai-partai politik cara kan YouTube kalau bukan biaya ana gunane. Tapi nak kon iman ra gelem bodonine bolak-balik. Tapi kita harus hormat piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia enggak dilarang-larang, enggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodonine ya bolak-balik bos watake ora rolas pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud ora kok mau muni subhana rabbiyal a'la tapi napa sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe ku bali lho nek sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambuté. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ana sing 8 menit, aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukun apa-apaan.
Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Kok nanti wonten cerita teng daerah kula wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Wali wong ngenteni itu diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul kok. Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak iku dekne mengundurkan diri dadi imam napa? Tapi kowe kan gak ngarah sujud nganti ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak kula tiang-tiang nak saleh ngimami yo nganggo makom sing adna, dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sampe tak critani salate Kanjeng Nabi nak salat tu Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarepe. Ayo Aisyah. Mulai kalau bolak-balik matur, Nabi ora digon salat kowe ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digo salat ya nggon turu niku nggon sare ku digo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis iso kae. Jare Aisyah, oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbaha wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya subbihisma rabbikal a'la, subhanallah subhanaka ya Allah. Enggak pas maca ayat intu azibhum fa inna ibaduk ya Allah lakal hamdu walakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena hulam ya'rif, Nabi itu tidak kenal kita kalau mau salat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa taala. Tapi setelah salat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu salat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah, Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya qomat atau azan. Ketika Bilal teko, sowan ya Bilal, arihna bis salat, arihna bis salat. Masyhur. Arih ngekeki istirahat sira Bilal nak ing kita bis salat. Ayo Bilal aku nang istirahatno nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpeng. Iku istirahate iku salat. Mulan sebut wa qurratu aini fis salat. Tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit iki umat apa? Ya umat sing kumat. Ya iku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critakno nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat iku tarahum ruk'an sujud. Saiki umat sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasah. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum rukaan sujada sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah menawa kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku ya elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi, melane ra usah. Kulo nu khatam Syekh Kampe disyukuri, nganti saiki ora disyukuri. Pangeran yo bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Bangune ra kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. To sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun nggih, melane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Termasuk versi ya tiang-tiang saleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang napa saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi ma to ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah disuruh Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini, selada Nabi iku yo sifatnya Nabi, tapi kowe apa mbok omong ngomongno kowe sujud ra iso kok ngomong ndok dinti.
Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Tapi sifat permanennya ya wasjud waktari. Paham itu maksudnya? Paham tenan toh? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya bebo paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ki ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung dzuruna dikai tempo sapa wong akeh. Yum haluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin krana tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anhum sanging kufar wan tadzir lan ngenteni sira. Misale inzalal adzab ing turune siksa bimiklan kufar. Innahum satamne wong kafir ya muntadziruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samautin ing terjadine kematian atau anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan.